Ya guys, ini persiapan perayaan walaupun PPKM ya, tapi perayaan tetap harus dirayakan. Liwat nganu wae Kedawung, liwat Kedawung. Jujung wonge gelem. Jujung wonge lah. Jujung wonge. Nggih, jujung wonge wae, guys. Are nyekeli yo, jujung greng ngono. Karep di mangkat. Ini komandan banser angkatan 45, guys. Mbah Wahono. Erane Pak Muldoko. Ya ini kegiatannya masyarakat tubuh pengarengan. Ini tidak berkerumun guys, karena ini kan juga menjaga jarak, ini 1 meter 1 meter. Nah, nggak ada yang berkerumun. Wis karo men mlebu ora apa-apa ayo. Ibani kanane ro. Panak kae. Yuk, karep. Mas tak belum. Yuk, bagus. Ya. Ada nanti. Ken. Hah? Direnin.
Awas kabel listrik, kabel listrik. Yeay. Hah? Oh, ora. Jelas, jelas, jelas. Mira-mira, ora jane mono. Ora wis pas, wis. Lho, ora wis dukur e. Wis dukur mau. Lah ora kurang jero jeng kae. Orang mergane kene kan ndep, kono ndep. Dhuwur kene. Nggih. Nyong ora narik ora. Direni apa?